Wis alhamdulillah Rin, poso oleh 10 dino iki. Gak mokel blas aku. Alhamdulillah ya gurung mokel aku. Nah ya, alhamdulillah poso. Ayo kok gelis yo, iso poso maneh. Awakmu kok gak tas jelo apa? Aku kaya engko katen gawe es campur. Es campur. Podho mau yo kate gak es campur yoan. Lah ya seger kuwane ya. Ayo, Kuanes awane iki mau. Tapi dino iki kok wetengku lawas yo. Gak kok biasane. Mumpung warung iki dibuka jelasin. Guys. Enak kan mau ganti. Bas. Gusti iku poso nang warung. Mokel wong iku. Tumbas, rujak. lho Gus, mboten poso napa? Gak kuat, Bu. Pun mboten rame-rame nggih. Sampeyan meneng mawon. Apa sih kula denen iki ya? Apa mbok Rit iku ndono rene kok. Lah ya Ya poso-poso ngejak bibar iku toro arek. temen iku. Seposo. Mbok. Hai. Lapo kok niku beduk-beduk rene iku kan poso-poso. Gusti lho mokel paling ngoyo. Tuku rujak nang demu kono lho. Masa ero ah? Mek wong lanang iso wayahe. Ya gak mungkin to lah. Ya mesti tuku rujak. Nek gak tuku mie. Kopi. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Karo poso ta, ngibang-ngibang. Gak oleh dosa ngibang. Wirit-wiritan kek lapung poso-poso iki. Gus, apa pen mang mlebu nang warung iki mang? Sopo? Lho, ten pundi? Warunge demu niku wau. Lho, jeneng semerap lho. Kata Gus. Niki salah tompo menawa nuli wasno menawi. Ya wong nggih, leres kambing niki Loh, wau. Tapi niki kan niki. Nggih. Lah sama ngaku Gus. Poso-poso kalian bejo. Sampeyan ngomong bener sih. Niku wau kilaf kula pas ketemu kowe lali gurung sawur. Ngono kok ngomong. Loh, gak apa-apa. Sepenting kan sahur dhisik sahure yamene, mbok bukoe yo kok magere kalau buka. Kalah rek cilik aduh poso. Lelah. Lah mbok sing ngoten iki kan poso. Sampeyan poso beduk apa? Poso sudok kaya sumbathok. Nggih, poso beduk mawon langsung pantes ngoten iki. Gus ngoten nggih ya.